Modipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya Modipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa peng-pengan. Muni wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngapa iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Adi Pram Sibandar Guru supaya maring aku ngambil. Ya kuwi gamelan kono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae kuwi. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ha, widodari iki werna-werna. Ha kaya mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggik-nggikane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, Kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus.